Kok anak ya nyeneng-nyenengno karo wong tuamu. Iya. Nek kowe urip kok ora iso nyenengke wong tuamu kuwi muspra tanpa guna. Iya. Ora usah nglinting sik. Iya. Pak Wanda, obatnya Pak Sena mau dombe sik. Aja. Tak tutup iso dijukuk tenan kok. Malah Wanda terus padu. Lah kok padu? Ah masih bojone. Kok dadi kaya ngene, Pak? Yo, duduk. Suminten karo Den Broto. Kowe gandrung Den Broto. Oh, kok bola. Sing gandrung iki wae tak ndelok apa lae. Kowe wae. Kowe Ora apik wis kok. ah aku delok rupane wis geli aku Orang-orang kok wis sedakep karo Tak omong itu. Iki ketoprak kentekan pemain. Kok aneh Anane Den Broto cadok ya wis iki. nek ra kacamata ki kok nyawang ramat ya. Wah, betul. Sip, heeh. Ya, ayo. Den Mas. kanggo kacamata yang ndak bagus sih. Ora apa. Ora sida-sida kok wis arep menang sih kek. Waduh. Yo, Den Mas. Den Mas Broto. Piye kok malam iki didaleke iki? Ulung-ulung ae dibenakke. Mengko tak benakke. Mengko. Ora benakke dhewe lho. Kowe nek benake sok nritik ya. Ayo. Serius iki tenan. Nah kuwi brotone ora serius ya. Ayo. Serius sih Bang demi bapak. Oh iya. Broto brot. Demi adimu. Halo. Rupane tuwa kowe lho bapakmu. Ayo. Den Mas Broto. Sopo iki? Den Mas kesupen kalian kula napa pripun to Den Mas? Sik sabar. Aku lagi iki kepethuk karo kowe kok terus ngetek rene. Ngetek aku ora ngetek jenengan kesupen kalian kula napa pripun mbok kene ndelok nang padangan dimatke rupane sapa? Aku sapa? Ayo. Ngerti aku wisan. Copot kene. Ndak kurang ajar kene. Oh, iso. Ora cetha emang. Nek aku iki mat banget e. Seneng banget iki mat banget. Den Mas sing mat jenengan weruh napa? Weruh napa? Werna-werna. Aku mah gur cilik e. Pas angguyu. Panjenengan Serius. nek pon wonten mriki mboten sah kemutan senten ngomah. Muni ora ning bayangan iki wis cetha. Lah muni ora jenengan sampun kemutan kalian kula menapa dereng to Den Mas? Ya capet-capet aku kelingan. Nek cepet-cepet kula sinten? Kowe anake Warok Gunaseca. Nggih. Kowe Suminten. Lah nggih kula suminten Den Mas. Ayo bener, tak bener to. Lah nggih. Terus karepmu kok kowe methuke karo aku. Lah kula niku tresna kalian panjenengan lho Den Mas. Iki mbok tangane iki rene-rene. Kaya malah arep ngerok. Lah kaya Den Mas Broto kok dadi badak bercula satu arep Geli piye. Den Mas. Kae lho Suminten di kok malah ya piye Suminten? Pripun panjenengan seneng kalih kula mboten? Ngene ya Suminten. Gandeng aku iki wis dijodokke karo Cempluk ya njuk ngapura sadurunge aku ora iso nampa katresnanku. Kula ngerti nek panjenengan dijodokke, ning rak nggih, mbok wong ki carane madang ki mbok nganggo lawuh liyane ngono lho. Nek bendina lawuh tempe apa ya doyan, nak ya
kala-kala lawuh iwak pupu ngono lho. Iya. Nek karepe nu kudu mengkono, karepku. Lah nggih mbok dikarepke, wong ya menggari mangan lho. Iki wis nang ngarepe lho. Pak, niki ana greh niku nek tak maem oleh ra, Pak? Entone kok ya cerdas kowe. Wis. Lu premen awal-awal. Ya kena nggo giul-giul. Aku melu. Panjenengan mbok rasa nganggo kono nek cin niat arep mangan mbok gek dipangan rasa dadak taren kono-kono. Gelem. Lah ya saking geleme lho. Wong ya aku iki tresno karo panjenengan kok ya piye to? Dong ora e. Adep rene. Cek. Adep iki rene. Iki sikile iki lurus ora begagah-begagah ngene lho. Wis, ki adem-adeban ngene iki. Terus tangane mendene ya kena, aku tak ndene, ngono kuwi lho. Hei. Ora apa-apa, santai wae. Sing jeneng adegan ning panggung ki ora gagas ngomah, ora ketangku tekan omah keprok ember. Pak dadi trauma lho, Pak. Tak trauma piye? Tau grujuk banyu barang lho, Pak. Nek karo aku ora tak grujuk wis. Nah. Grujuk nek Nek karo aku tak kei mie. Nah, mie apa? Digaweke maksude ya. Nggih, digaweke mie. Jenengan pengene mimik napa? Kok langsung susu lho. Oh mangko ya. Nek kermenanku kuwi mimik soda. Oh soda. Lah aku lho ya gadah soda. Napa bir? Oh, mabuk. Santene. Nek hah? Bir kok. Oh, Bir udu pir. Kupinge budek. iya kleru. Iya kleru. Wong sak rantene kok kudune iki bir udu gir ngono kok. Lah iya. Kowe muni pir kok. Apa? Ya kleru, padha-padha kleru. Ra apa-apa ya kleru, ra apa-apa ya engko dibenake ya. Iya, engko tak benake. Pripun panjenengan kersa kalian kula? Njaluk ngapura aku ra iso nampa marang kat. Lah sebabe napa? Sebabe napa? Mbok ora majuke mundur-mundur kene lho nang sing padang ben ketok. Ngene, minten. Aku tak kondo marang sliramu. Sejatine aku ki mau diutus karo Kanjeng Rama. Ora sang gagas bojomu sing jajan Wah, bakso. Pak, masyarakat kene iki do ngerti Ora sawedi awak ngono sing nyuwara bojomu jajan bakso terus aku diutus Kanjeng Rama. Aku diutus Kanjeng Rama saka Kadipaten Katerongan. Bapak. Ten Mas, mbok madhep rene lho. Wong aku nang kene kok ya madhep rono terus. Jalaran ngene minten. Nggih. Nek ora kawengku saka kawicaksanane Mas Dalang, oh kowe wis medhes tak Tak hih piye? gandeng tanganmu tak jak mlayu ning dilem aja takon dosa. Apa kuwi dilem apa? Aku ora ngerti lho. Dilem ki apa? Ora ngerti dilem iki Aku ya urung e. Dilem iki alas kidul kono. Nek nang alas aku seneng kan nang alas sepi to. Kok Kowe wong seneng? loro, wong anane me wong loro aku karo panjenengan to kok ndak asik-asik ngono. Aku ya seneng asine ya. Lah ya nek pancene panjenengan seneng mbok ge ayo lho, ngono lho. Ngene ya minten tetep ora iso nampa marang katresnane. Yakin ora gelem? Ya piye? Nek panjenengan ora gelem aku tak ngepek adimu wae. Sik. Iki iso kasus nih. Lah ngopo? Wes rasa tak critake. Wes Engko ora iso. anu lho. Engko waroke teko, Guna Seco teko iki engko. Iya. Sopo? Warok kok alus. Ya. Ora minten aku ora iso nampa marang katresnanmu jalaran aku karo Kanjeng Rama Surya Ngalim wis dijodokke karo Cempluk putrane Warok Suranggala.
Nggih, kula ngertos. Ning napa panjenengan menika mboten mesakaken kalian kula to, Den Mas? Ora tembung aku mesake marang sliramu, ora. Gandeng iki wis dadi perintahe Kanjeng Rama, aku ra iso nolak marang. Kanjeng Rama mboten wonten mriki lha nek jenengan iku rak nggih. Nek umpamane awak dhewe ngene-ngene rak ra ana sing weruh ngono lho. Mbok sedilit-sedilit wae aku trima. Den Mas? Piye men? Aku wis bayangke nek dadi bojomu nek wong ora duwe untu ngono kuwi lho, piye ngono lho. Kan ora nek ora duwe untu ngono kuwi ra iso nyokot ta? Aja malah. Ngene ya minten wis kowe aja rembukan perkara kuwi saiki ngene wae. Kowe antarane karo aku saiki urip kekancan wae. Aku moh. Moh terus karepmu. Aku pengen dadi bojone jenengan, bobok satu kasur. Iya. Tunggal sekasur ngono kae lho, kasure siji. Wis kowe pentas sing apik. Aku tak ngawaske kono. Lah ngapa iki? Wah, ngono nek bojone teko nggo ya mahan. Ngosek-ngosek. Mas Wanda. Wegah aku nek. Allah, Pak. Wis kowe santai wae kowe. Ono tak amasane kono. Marai aku rene kok sak wayah-wayah teko mencolot. Bojoku kaya Banaspati nane. Wonge streaming lho. Tenang. Wonge streaming kok masa murah kok. Wis. Ora imu dadi elek to. Elek iki, Pak. Iki demi keselamatanku lho, Pak iki. Aku ora iso nanggung ah. Yo nek takoni sing ngakon mbahne. Den Mas, ora rono-rono to. Rene to, rene. Wis minten. Aja nganti gedawa-dawa ya minten iki. Iki Ora dawa-dawa, aku seneng sing dawa. Ngono lho, renean. Ya seneng sing dawa ning Pak obate. Kok datang nganggo obat lho. Aku ora iso ngene. Ya wis nek ora iso ya rasah kok. Ora iso di. Primo Den Mas, purun nggih. Gelem ya? Ora minten. Mbok gelem. Aja Sing- rono-rono to aku nek nyemplung aku melu nyemplung rono lho. Nek Ya. kene wae. Dene. Terus piye to karepmu piye nek aku wis sesandingan karo kowe to piye? Kayak aku nek ya seneng banget. Hop. Ya mah aku munggah iki. Sopo? Feelingku ki liwat Cina mati. Biasane. Ya jungkel Pak mung Yamaha 75. Ngomong 75 kok metu Cina mati. Ateneh melorot ya. Ya mlorot jungkel. Kowe arep ngopo, Min? Rasa Aja ngono. Eling iki, Minten. seneng ati. Loh, kok malah Wah, itu. Edan. piye? Penak toh ngekep aku penak toh. Wani mati kowe lho. Aja rono-rono to Den Mas, kok Ora. kene wae lho. Nang kene iki anget, nek rono-rono adem. Asine itu. Umpama ora ana Apa? Ora napa? swara sing ngeng-ngeng ngono aman. Mbok rasah dirungokke.
Kowe kuping kurung budek e. Lah yo anggap wae kowe iki wong liwat ning ora sah dadak mbayangke sing nang omah ngono lho. Nek sing nang omah mbok bayangke lah terus aku piye? Wong sing ana nang ngarepan ya kaya ngene kok ya tok tolake nang goblok. Asline aku ki bodho. Asline bodho. Umpama lho ki umpama. Umpama piye? Umpama nek Apa? Sik tak omong. Iya, ki omong. Umpama apa? Umpama sliramu sepi. Ora tenanan to, besan aku meneng wae nek omong umpama apa? Oh, aja dinteni menten. Lehku mlayu nggo Yamaha 75 banter banget. Sumanding sisihmu Den Mas, Piye? wirane tak benakke nggih. Wis rasa. Kok tak benakne iki. Niki wirane sampun rusak kaya sapa ta sing miru mau iki mbok tak benakke kene. Aja yo menten. Aja. Lah kenging menapa lho? Menika rusak Den Mas. Iki dasare elek rusak wis. Wis tak kempit kok. Lah kok malah sing ngempit sing kono iki piye to? Wis ora ketokne. Jajal nek kempit kene iki mlaku cepet. Ya ora iso. Lah yo kok dadak reko-reko ngempit apa ora lara apa piye dikempit? Linu. Mung linu. Aja yo minten aku ora iso nampa katresnanmu. Wis turun jaba sesuk-esuk. Turun nang isor wit ngarep omahe. Isih nandang Jawa jingkrung. Iki mesti wae. Kowe kena dijagake to. Panjenengane kalih kula bubuke ten kasur babut. Modal. Nek mboten nggih bubuk ten nggen pupu kula. Aduh. Purun ta Den Mas? Ngiri. Den Mas lho ora ngono kuwi mbok ora usah jual mahal ngono. Ora tok turak tarik iki ora koloran. Ora koloran tenan. Tak ndelok nek ora koloran. Aku ora stagenan lho. Oh berarti gampang? Mengko nyari diudari sepisan ngono wis dadi ya? Ora nganggo ndelok to? Wis ora rene to, Tin. Tin sapa? Ten kok tin. Ora. Kowe jare nekat banget aku diplotrokke tenan cilaka ya. Aku ora stagenan iki. Yen wis Madang. Karina enggal ratri kang kadulu tak cedhaki nggih Den Mas. Iya ning nyedak. Adep rene tongone lho, anteng. Aku tak demok nggih. Oh, ndemok ana mung ndemok tok ora apa. Mong sliramu. Rasane pripun Den Mas? Dek. Iki deg-degan tenan lho. Sapa? Iki. Ayo ben ayo. Kok Yamahane teko tenan apa piye? Ngene. Wedi nek dhek lho, Din. Apa kuwi? Cakar.
Udal-udal lingkung bareng. Ha iki apa ning ngarepe iki? Mong sliramu. Ambok ora ditemak-temak wae to. Oh, ngene-ngene terus lho. Ya ngene. Ana apane to? Apa? Iki nek nganti Ana ulane pokok. ana ulane sawa. Duwe ula? Duwe. Ulane buntut ta? Ya tergantung delok-delok suasanane. Aku sesuk ndelok ulane ya. Oleh. Oleh? Oleh. Saiki wae. Wus. Aku silak pengen lho. Silak pengen oleh ya. Silak pengen. Ya ora ning kene. Lah nang endi? Ning Gunung Mungker kono ya. Ya. Ayo. Ning Gunung Mungker ora wis sepi ya. Lah ya ayo. Kok apal men to kowe, Ndok? Lho, kula wong kene lho, Pak. Tanah liat. Kaya bolot saka kebon. Tresnani lahir batin. Langsung ya. Dadi. Lah iki ngapa? Wis kuwi engko dinengke wae ra. Ajar dhewe wis. Joget oleh Pak aku nggo. Aku edan kok dadi. Oh entuk joget bebas kaya. Nggo apa kuwi nambani rasane gendon. Oh iya. Lah piye? Arek apa? Arep joget wis ngono wae to. Oh ya. Iya. Oke. Men sisan sesuk ki lawange men ling ngancing sing rapet ngomah sisan. Wis. Sisan Tekatan yo to. Wis siap tenan, wis siap. siap. Iya, jos. Wong lanang ya ngono kuwi. Tadi semangat banget loh. Piye nek kon joget kok lek semangate ra umum mau tak. Wong aku gelem nekat lho iki. Wah, kowe arep nekat. Gelem. Ya aku ya nekat kabeh nekat. Sik sabar nek kowe nekat. Lah ya piye? Kok ora sida? Aku wae sing nekat kowe rasah. Terus ora dadi no. Mengarep joget sisan sesuk-esuk ki tekan ngomah tapuk parut aku. Lambangane nang omah ditapuk parut mbok karo aku wae tak tapuk. Ora nganggo parut wis. Ora kewalik. Ora nganggo parut. Kok ora kualik piye ta? Ora aku wae. Maksudnya piye? Hei, Cek nembang gak toto iki. kuwi maksudnya apa? Rasa ditakokke maksude. Raja tak ayo gek nembang to. Perkara nggon puk tinapuk mau wis dicupet semene. Kok dadak pok tinapuk? Dadi. Ya. Dadi limungan atiku. Elok kowe tenan. Asli, aku rung karuan wani lho ngono kuwi. Kowe gek kerawuan, Do. Heeh. Kerawuan danyange ndang sarine. Kok terakhir mah tuh gentak-gentung. Ini ngapa?
pas ketoprakan ya. Piye? Piye? Saya to. Kuwi tanda apa? Ayo ngono. Iya. Dansa ya, dansa karo aku ya. Dansa. Oh, iki pinter iki ratu dansa lho. Apa iya? Ratu dansa. Dansa sae. Piye? Nafase entek. Andene nek mun nek crita aku gogoh iwak saka ujung. Lah wis. Nek perkara gogoh pinter, Pak. Wah, pinter nggogohi apa? Kowe njaluk tak gogohi piye? Nah niki. Padake wayang golek wae digogohi. Mumpung aku ki gelem nekat-nekatan ya. Aku kudu wayang golek sing mbok tak gogohi ngene-ngene ra iso ya. Lah jare kowe pengen mbuktekke lah aku gogoh. Aku tau ngerti lek mung gogoh ae. Nek percaya arep mbuktekke kowe turu kene iki tak gogohi. Edan. Wis. Iki tok iki ngomah wis ngombe pil apa-apa lho iki. Sisan paramek samplek men dintek. Wis saking lirakan ngambet. Omong. Satu kali lagi, masih kuat. Siap yuk. Ya, Yuk. siap. Mumpung disusul Pak Tri. Iya, mangga. Mundur-mundur ngono kok. Ana sing nyandel iki apa to, Mam? Hah? Endes. Batenku apa kok ana sing nyandel nang kene iki? Bulane ndasmu to. Paling juga suwe-suwe kayak Mamet di sawah. Wis kesel deh, wis mulai kesel. Wis nggih ngombe. Ngombe bar ngombe terus ngalamun ki engko. Bayangke sesuk Wis genah nyepaki wayang wis ngora bener mesti meneng. Saya esuk saya ndredeg. Engko ade bodali dek ngadeg ning tengah-tengah ngono ki. Bali ora ndo. Ketoke aku wis ora iso.